DBD yaiku salah sawijining penyakit kang saged nyebabaken kematian. Aktif kangge nyuda penyebaran penyakit DB yaiku kanthi nglakokaken 3M+, yaiku menutup, menimbun, lan menguras. Kang dialami kalih sing kena penyakit DB utawa demam berdarah yaiku setunggal. Kalih 3. Tuna seputar lemut lan nunjukake gejala-gejala kasebut cepet gawa menyang dokter supaya bisa ditangani lan diobati. Ora kena DBD, ayo padha njaga karesikan lingkungan, nutup bak mandi, nguras bak mandi seminggu pisan, lan ngubur tempolong-tempolong bekas kang wis ora dienggo supaya ora dadi sarang lemut.